Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik ini karo channelku Wong Ponorogo. Iki mang dino setu esok. Lah aku mang di wai tugas ning mbokku iki kon ngirim bontrot ning gone mbahku. Iki bontrote wis tak disiap ning mbokku iki. Iki arep ape budal ngene mbahku. Belum terlalu kunci ini dia tak boleh kunci ini kali lagi kunci ini lagi harap budal otw ini simbah omai ya sekiro-kiro sekilo suwi kurang kayak video ini mbak ya monggo disimak keseruannya lek ku ngirim gone simbah. Iki nggonku omahe semrawut. Lagi wis posisi tekong gini mbahku lagi gubuk ya mbahku ini gede mbahku ini jajan mbahku ini lagi nyapo ya kok nunggu sarapan
lagi mbahku iki. Wingi ngoni. Heeh, biyen kan ngoni. Anake biyen. Lah saiki anake kudu ngingoni kewajibane saiki. Tak kirim kontrak. Sebenarnya cek wakil. Eh? Lu nyawa? Mangan nih jadah, mangan romper dede kon mangan mong. Lagi, gue nimbah ku. Kek gurih salah e barang. Dengi salah e enak deh. Tak pangan deh. Enak. Enak. Gue uwe kok oke men ya? Tengkai. Mito nih lo, mae Nargono. Mae tate kok mito ni gadai samblok. Lu kok diteri ya? Aduh udah. Ke si salae ke jenange cilik lek jenange mriko lek tuku mengan. Ora. Lu salae sak godi. Barek. Enak kroso. Boso. Kayak kira-kira kambil ini. Iya. Iki ya wis mulih. Tugasku sampai ngirim kok nih bae kayak iki arep mulih ning omah kerja neh ya. Aja lali subscribe, like dan komen. Matur suwun. Biyen kan ngoni. Anake biyen. Lah saiki anake kudu ngingoni kewajibane saiki. Tak kirim kontrak. Sebenarnya cek wakil. Eh? Lha nyawa? Mangan nih jadah, mangan romper dedek kon mangan mong. Lagi nggo nimbahku iki. Kek gurih salake barang. Dengi salake enak deh. Tak pangan deh. Enak. Enak. Gue uwe kok oke men ya. Tengkai. Mito nih lo mae Nargono. Mae tate. Kus mito nih. Gadai samblok. Lo kok diteri ya? Aduh udah. Ke si salae ke jenange cilik lek jenenge mriko lek tuku mengan ora salahe sak godi barek enak.